simpen nggih. Nggih. Napa mangke kula upload mawon nggih teng napa Nggih, saged upload mawon nggih. kula upload mawon nggih insyaallah teng apa mumpung teng kantor kan ikan YouTube. unlimited. Hilangin. Nggih. Oh, Ada suaranya. Ambil sarapan enak yang ini. Mana? Dapat ya? Enggak bisa suaranya. Nggak keluar. Ya, ini udah apa suaranya? Iya, keluar. Udah keluar nih. Apa ini? Coba jadi. Biasanya kan gitu. Pakai itu, pakai PHP. Yang lagi Pak. Ini bukan kapan bentuk Pak? Bukan. Jawa Depok ternyata. Ambil. Jawa Depok. Paling atas tuh. Nggak salah itu. Ini bukan. Lihat itu. Ampun jam 8:00. Recording in progress. Recording in progress. Ini kecil dulu ya. monggo saged dimulai mawon. Nggih, monggo nggih. Kemarin Mobil-mobil ini mau dibawa ya nanti ya hari Senin apa? Ini ada video Ampun. Dimulai mau nggih? nggih. Nggih, monggo. Ya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain mabadu. Ingkang kula takzim Bapak Dr. Agus Priyono. Nggih, sami-sami. Para sesepuh lan pinisepuh ugi dumateng para alim ulama sanak kadang kawula ingkang kadhapuh wonten paguyuban Jawa Depok ingkang dalu menika sami-sami saged silaturahim ugi taklim ingkang dipun nasumberi Bapak Profesor Dr. Agus. Mugi-mugi malam menika tansah pinaringan rahayu slamet.
Langkung rumiyin kita tansah muji syukur dumateng Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun maringi kathah kenikmatan. Nikmat iman, Islam, ugi kesehatan lahir dan batos, sehingga wonten dalu menika kita sedaya saged silaturahim sinambi taklim kajian hikam ingkang sebagai narasumber Bapak Profesor Dr. Agus Supriyono. Mugi-mugi pengajian menika tansah lancar lan migunani lajengipun. Amin. Amin. Bapak, Ibu ingkang winulyan ingkang dalu menika sami-sami rawuh wonten kajian hikam menika, monggo sami-sami kita pidatengaken kajian ingkang dipun pimpin panjenenganipun Bapak Agus. Wekdal kula pasrahaken. Sumangga. Ya, matur nuwun sangat. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'in ala umur dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin. Habibina wa syafi'ina wa zuhrina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa tabi'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin amma ba'd. Faqad qala Allah Ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi as-sami'il 'alim minasy syaithanir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala ta'ala fi ayatil ukhra, ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti'illaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, inna allaha la yanzuru ila ajsamikum wa la ila suwarikum walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum, atau kama qala Rasul sallallahu alaihi wasallam nabiyil karim. Uhayyikum bitahiyatil Islam, tahiyah mubarakah, tahiyah ahlul jannah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pertama-tama ngaturaken gunging samudra pangapunten bilih dalu menika wau nyiapaken link taksih napa istilahipun geragapan, sebab wonten 3 link ingkang kula share, dados lepat pundi ingkang sesuai ingkang sampun share sareng Pak Syamsur Ruqyah ingkang kapungkur. Kaping kalih matur nuwun dumateng Pak Dr. Mariti Soekarno ingkang sampun memulai sebagai MC, lan ugi Pak Samsu ingkang sampun nyiapaken sedaya berkaitan recording utawi sharing mangke wonten YouTube lan sanesipun. Kang kawula mulyakaken para kasepuhan, para alim ulama wonten paguyuban Jawa Depok lan ugi sedaya mawon ingkang dalu menika bergabung sami-sami. Nyuwun ugi izin bilih kawula al-faqir ilallah ingkang sami-sami taksih sinau menika, taksih belajar supados
saged memahami ajaran-ajaran Islam ingkang kados pun dipun turunaken saking Gusti Allah Subhanahu wa taala dumateng ngarsanipun panjenengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para bapak saha ibu ingkang kula mulyakaken, dalu menika kajian Al-Hikam basa Jawi menika mlebet kawicaksanan ingkang nomor kalih. Ingkang judulipun ahli asbab lan ahli tajrid. Kados ngendikanipun Syekh Ibnu Athaillah rahimahullah, iradatu kat tajrid ma'a iqamatillahi iyyaka fil asbab ma'a syahwatil qafiyyah wa iradatukal asbab ma'a iqamatillahi iyyaka fit tajrid inhitatun minal himmatil 'aliyah. Ingkang artosipun kekarepanmu marang kedudukan tajrid padahal Allah isih maringake kowe ing suasanane asbab, iku berarti syahwat sing samar. Sakwalike kekarepanmu marang kedudukan asbab padahal Allah Subhanahu wa taala maringaken kowe kabeh ana ing suasana tajrid iku berarti mudhun saka semangat lan kedudukan sing dhuwur. Nika nandikanipun Ibnu Athaillah dumateng kita sedaya. Bapak saha ibu ingkang kawula mulyakaken, kawicaksanan ingkang rumiyin inggih menika ingkang nomor setunggal nerangaken tandane wong kan ngandelake penggawe becik. Ngandelake sedekah itu lumrahe wong tumrap urip ing donya iki. Donya iki diarani asbab alam sebab wonten donya niku berlaku sunatullah sebab akibat dipun sebataken asbab. Menawi ningali lelampahan gesang kadonyan lumantar mripat ngelmu utawi paningal nalar saged dipun tingali susunan ingkang rapi saking sistem sebab akibat ingkang mangaribawani sedaya kadadosan. Kabeh kedadeyan miturut sebab sing nyebabake kadadeyan kasebut. Hubungan antara sebab lan akibat iku raket banget. Pandangan pikiran kanthi jelas ndeleng pengaruh sebab-sebab kanggo nemtokake akibat. Keteraturan sistem sebab akibat iki menehi kesempatan kanggo manungsa kabeh jukuk manfaat saka unsur lan kadadeyan ning alam semesta. Manungsa bisa nemtokake unsur sing bisa mbebayani kanggo kesehatan. Banjur dijauhake lan manungsa uga bisa nemtokake unsur sing bisa digunakake minangka dadi obat. Banjur digunakake. Menungsa bisa ngramal cuaca, pasang surut banyu segara, angin, ombak, jebluke gunung, geni lan liya-liyane amarga sistem sing ngontrol obahe unsur alam ana ing swasana sing apik lan sempurna. Bentuk hubungan sebab akibat sing terpadu. Allah Subhanahu wa taala ngawontenaken sistem sebab musabab ingkang rapi kangge gampangaken manungsa anggenipun nata gesang wonten ing alam donya. Daya nalar lan indra manungsa bisa ngatur urip kang ana gegayutane karo lelampahan sebab akibat. Asiling panaliten saha kajian nalar menika nglairaken maneka warni kawruh bebagan alam lan pagesangan kadosta ilmu, astronomi, obat, ugi teknologi informasi lan napa mawon. Kabeh jenis kawruh kawangun adhedhasar dalan saka hukum sebab lan akibat mau. Keselarasan sistem sebab akibat iki njalari manungsa kaiket banget karo hukum sebab akibat. Manungsa lantas gumantung ing amal yaiku sebagai sebab kanggo entuk asil sebagai akibat.
Manungsa kang nyinaoni kabecikan sistem sebab akibat sajrone nemtokaken akibat lan ngandelake sistem mau iku diarani ahli asbab. Menika tiyang ingkang disebut ahli asbab bilih senantiasa nentokaken napa mawon selalu bersandar kepada hukum sebab akibat. Saterasipun sistem sebab akibat utawa lakune hukum sebab akibat asring dadekake manungsa lali marang kuasane Gusti Allah Subhanahu wa taala. Dheweke nindakake samubarang kanthi yakin yen akibate mung saka sebab. Kaya Allah Subhanahu wa taala ora nemtokake urusane. Sanadyan Allah Subhanahu wa taala ora seneng marang para kawulane mendewa-dewakan sawijining kekuatan nganti lali marang kuasane dekne yaiku kuasane Allah SWT. Allah Subhanahu wa taala uga ora remen yen hambane lagi ngalami panguripane tekan tataran gayutake awake dhewe lan kuasane karo unsur alam lan hukum sebab akibat ciptaane. Sapa sing wis duweni kekuatan ing unsur alam, mula panjenengane uga duweni kekuatan kanggo ndadekake unsur-unsur alam dadi lemah manah. Sapa sing nempatake ing hukum sebab lan akibat iku rapi, uga duweni daya kanggo mbatalake hukum kasebut. Panjenengane Gusti Allah Subhanahu wa taala mengutus para nabi lan utusan sing nggawa mukjizat sing balekke hukum sebab lan akibat kanggo balik pandangan mripate manungsa marang panjenengane Gusti Allah supaya padha ngerti yen sebab lan akibat iku ora nutupi anane katuhanane Gusti Allah Subhanahu wa taala. Lahiripun Nabi Isa alaihissalam kang ora liwat proses kaya lahir saka manungsa liyane. Pamisah segara iku kena dening tongkate Nabi Musa alaihissalam. Mundut saka kemampuan kobong sing ana ing geni nalika Nabi Ibrahim mlebu ing kono. Kedadeyan pecahe rembulan lan metune banyu bening saka drijine Kanjeng Nabi Muhammad SAW lan akeh liyane sing digawa dening Allah SWT ngrombak hukum sebab akibat kanggo gawe manungsa ngerti hakikat sing kuwasa. Yaiku Allah Subhanahu wa taala menika kang kelebu lelampahan alam moyo lan hukum sebab akibat. Alam lan angger-angger sing ana ing kono kudu gawe menungso ngerti Gusti, ora ngalangi pandangane Gusti Allah. Kados firmanipun Gusti Allah Subhanahu wa taala wonten ing surat Al-Qamar ayat 1. Iqtarabatis sa'atu wan syaqqal qamar. Ingkang artosipun wektune kiamat wis cedhak lan rembulan wis terbelah. Uga Jabir bin Abdullah radhiyallahu an ngendika, ingkang artosipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sowan marang para sahabat lan takon, ana apa karo sampeyan kabeh? Wong-wong mau yaiku para sahabat padha mangsuli, wahai Rasulullah, kawula sedaya mboten gadah toya kangge wudu lan boten wonten ingkang dipun ombe kejawi toya ingkang wonten ten kantong toya panjenenganipun. Jabir ngendika, Nabi sallallahu alaihi wasallam banjur nyelehake tangane ing kantong banyu lan banyu mili lewat celah-celah drijine kaya gawe mata air sing mili. Jabir terus ngomong, banjur kita sedaya ngombe lan wudu. Kados to diriwayataken Imam Bukhari, Imam Muslim lan ugi Imam Ahmad. Ugi wonten surah Al-Baqarah Allah Subhanahu wa taala berfirman, faqul nadribuhu bi ba'dihha kadzalika yuhyillahu al-mauta wa yuriikum ayatihi la'allakum ta'qilun. Ingkang artosipun, mulane ingsun inggih menika Allah ada dawuh, sakjenana mayit mau nganggo saperangan kadi sapi. Mengkono Allah nguripake wong-wong sing wis mati lan nuduhake tanda-tanda penguasane supaya sampean kabeh wahai menungso padha ngerti. Akeh-akeh menungso wis dislametake dening Allah Subhanahu wa taala supaya ora kecemplung ing pangerten sebab akibat. Ing sisih liya
Minangka menungso sing urip ing jagat fana, dheweke pindah ing aliran sebab akibat, nanging ora kudu ngetrapake hukum babagan kadadean sebab akibat. Dheweke tansah weruh kekuatan ing Allah Subhanahu wa taala sing nemtokake utawa ngilangake kekuatan ing hukum sebab lan akibat mau. Yen sebab kasil ngasilake akibat miturut apa sing biasane kadadean. Dheweke ndeleng minangka kekuatan ing Gusti Allah Subhanahu wa taala sing menehi kekuatan kanggo sebab kasebut lan Allah Subhanahu wa taala uga ngasilake akibate kasebut. Kados firmanipun Allah Subhanahu wa taala wonten surah Al-Hadid ayat 1 lan ayat kalih. Sabbaha lillahi ma fis samawati wal ard wa huwal azizul hakim. Lahu mulkus samawati wal ard yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Ingkang artosipun samu barangkan ana ing langit-langit lan kang ana ing bumi tansah ngucap tasbih macam Allah marang Allah. Lan panjenengane iku ingkang maha kuwasa, ingkang wicaksana. Panjenengane piyambak kang mrentah lan kang duweni langit lan bumi. Dheweke ngalih ngurip lan mateni. Lan panjenengane iku kuwasa marang samu barang kabeh. Tiang ingkang ningali kuasanipun Allah Subhanahu wa taala kalebet hukum sebab akibat boten mapanaken berkah dhateng hukum menika. Ketergantungane mung marang Gusti Allah kemawon. Dudu amal sing dadi sebabe. Tiang ingkang dados mengaten menika dipun wastani ahli tajrid. Rasulullah SAW mulangaken donga marang sahabat Muadz bin Jabal radhiyallahu an. Kadosta dipun riwayataken Abu Daud, An-Nasa'i lan Imam Ahmad inggih menika dedonga Allahumma a'inni ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Duhai Allah, muga kersaha paring pitulungan dumateng kawula supados emut lan matur nuwun syukur lan nindakaken ibadah kanthi sae. Rasulullah SAW ngajaraken wonten Muadz bilih supados kengetan wonten ngarsane Allah nyuwun bantosan saking Allah piyambak. Sebab bilih Allah mboten bantos kawula panjenengan ngengeti Gusti Allah ingkang mlebet mangke kegiatan setan dadosaken sedaya nika wau mboten kengetan kalih ngarsanipun Gusti Allah Subhanahu wa taala. Pramila kangge kengetan mawon lan ugi ngucap syukur lan beramal sae Rasulullah SAW mulangaken donya Allahumma a'inni ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Wahai Allah, mugi kersa paring pitulungan dumateng kawula supados saged emut lan matur nuwun syukur lan ugi nindakaken ibadah kanthi sae. Para bapak ibu ingkang kawula mulakaken. Ahli tajrid kayata ahli asbab nindakaken perkara miturut aturan ugi sebab akibat. Ahli tajrid ugi mangan lan ngombe. Ahli tajrid panas awak lan masak nggunakake geni. Ahli tajrid uga nindakake sawetara karya sing ana gandengane karo rezeki. Ora ana bedane tumindake ahli tajrid karo pakarti ahli asbab. Bedane ana mung jiwa, yaiku ing ati. Para ahli asbab nyawang kekuasaane hukum alam. Sedangkan ahli tajrid niliki kuasane Gusti Allah ing hukum alam. Sanadyan ahli asbab ngakoni kuasane Gusti Allah, apresiasi lan kekuatan jiwane ora sekuat ahli tajrid. Ing tumindak becik, ahli asbab kudu mujahadah bersungguh-sungguh berjihad bersungguh-sungguh nglaksanaken amal-amal. Dheweke kudu meksa awake dhewe nindakake kabecikan lan kudu njaga kabecikan kasebut supaya ora rusak. Ahli asbab kudu ngeling-eling awake dhewe supaya tumindak kanthi ikhlas lan kudu njaga keikhlasan supaya ora rusak dening riya. Yaiku nindakake kabecikan supaya dituduhake marang wong liya supaya diarani wong sing apik. Takabur, sombong lan rumangsa dheweke luwih apik, luwih dhuwur, luwih kuat lan luwih pinter tinimbang wong liya. Lan uga sum'ah, yaiku nyediakake perhatian wong liya marang kabecikan sing ditindakake kanthi cerita supaya wong ngerti yen dheweke iku wong sing apik.
Jadi ahli asbab kudu njogo kabecikan sadurunge nindakake lan uga sawise nindakake. Suasana ahli tajrid beda karo suasane kang dialami dening ahli asbab. Yen ahli asbab ngelingi awake dhewe supaya ikhlas, ahli tajrid ora nyawang ikhlas amarga orang ngendelake amal sing ditindakake. Menapa mawon ingkang dipun lampahi dipun pasrahaken dumateng ngarsanipun Allah Subhanahu ingkang pareng kanugrahan kasainan. Ahli tajrid boten perlu nemtokake tumindake tulus apa ora ikhlas. Kanggo wong-wong mau deleng ikhlas ing tumindak padha karo deleng awake dhewe sing ikhlas. Yen wong rumangsa ikhlas, isih ana rasa egois kang delik kang tumuju marang riya, ujub lan sum'ah. Yen tangan tengen iku tulus nalika tangan iki ora ngerti tumindake, mula tangan tengen pancen ikhlas. Wong kang tulus tumindak becik iku kanthi nglalekake kak becikan iku dhewe. Ikhlas iku diumpamakake kaya bondo. Yen wong melarat diparingi bondo kadi seorang jutawan. Wong melarat mau mesti isin yang nepuk dodo ing ngarepe jutawan mau lan ngomong nek awake dhewe wis sugih. Tiyang ingkang sampun mlebet ahli tajrid ngraos bilih piyambakipun dipun paringi keikhlasan niku saking Gusti Allah Subhanahu wa taala. Wangsul kesaenan dateng Allah Subhanahu wa taala. Bilih menawi kagunganipun tiyang fakir wau menika bondo wau hakikatipun tiyang jutawan. Mila kangge ahli tajrid ikhlas menika hakipun Allah Subhanahu wa taala. Sanes tumindakipun piyambake. Jadi nek wong asbab seneng amarga bisa nindakake perkara kanthi ikhlas, dene wong tajrid weruh yen Allah Subhanahu wa taala pengin yen kabeh sing ditandakake dibalekake mung marang panjenengane Gusti Allah Subhanahu wa taala semata. Ahli asbab dituntun rasa syukur, sedangkan dene ahli tajrid dituntut pasrah ing ngarsaning Gusti Allah Subhanahu wa taala. Kados tu firmanipun Allah Subhanahu wa taala wonten surah Az-Zumar. Balillahu fa'bud wa kum minasyakirin. Ingkang artosipun mulane sira mung nyembah marang Gusti Allah lan dadi wong kang padha bersyukur. Ugi wonten ayat 12 ingkang artosipun lan aku didhawuhi supaya dadi wong sing pertama-tama nyerahake awake dhewe. Inggih menika aslim. Nyerah wonten ngarsanipun Gusti Allah. Kabecikan ingkang dipun tindakaken dening para ahli asbab menika minangka pepenget supados emut dumateng Allah SWT ingkang paring pituduh dhateng kabecikan. Kabecikan ingkang dipun tindakaken dening para ahli tajrid menika kanugrahan saking Gusti Allah Taala dumateng tiang-tiang ingkang boten mirsani piyambakipun lan kepentinganipun. Para ahli asbab ningali pengaruh hukum sebab akibat. Dene ahli tajrid nika nikmate kuasane lan rezeki Allah Subhanahu wa taala. Saka kalangan ahli tajrid Allah Subhanahu wa taala milih sawetara lan datengake kekuatan hukum. Kelompok menika iku ora mung weruh berkah hukum sebab akibat, malah duwe kemampuan kanggo nguasani hukum sebab akibat. Mereka itu yaiku para nabi lan para wali sing dipilih. Para nabi dianugerahi mukjizat lan para wali dianugerahi karamah. Mukjizat lan karamah malih nugroho sebab akibat mau. Ing golongan wali pilihan iki sing diparingi kuwasa nguasani hukum sebab akibat. Ana wong kaya Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu an, Umar bin Khattab radhiyallahu an, Utsman bin Affan radhiyallahu an, Ali bin Abi Thalib, Sa'ad bin Waqqas, Sa'id bin Zaid, Syekh Abdul Qadir Jailani, Abu Hasan Ats-Tsadili, Rabi'atul Adawiyah, Ibrahim bin Azam, sareng sanes-sanesipun. Cerita perkawis karamahipun panjenenganipun sedaya wau asring kapiran. Tiyang ingkang gadahi thariqat tasawuf menika asring dadosaken gesangipun para wali Allah SWT minangka sebagai tuladan. Lan ingkang gampil narik kawigatosan ingkang punika perkawis kekeramatan. Karomah biasanipun digandhengaken
kalih perilaku topo lan andhap asor utawa zuhud ing urip sakabehane marang Allah SWT. Ana anggapan yen sampean pengin njaluk duweni karomah kaya para wali, sampean kudu urip kaya dheweke. Tiyang ingkang wonten ing tataran wiwitan ing tarekat menika kathah milih margi dados ahli tajrid. Inggih menika mbucal sedaya ikhtiar kanthi tawakal ingkang sempurna dumateng ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Sikap wuta ing tajrid ndadekake pawongan ninggalake pakaryan, ninggalake bojo lan anak, ninggalake masyarakat lan donya sakabehe. Sedaya harta benda dipun sedekahaken amargi piyambakipun nyumurupi menawi Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq sampun nindakaken perkawis ingkang mengaten. Ibrahim bin Adham sampun nilar dampar keraton, garwanipun anak bangsa lan negara lajeng manggon ten guwa kangge nglampahi ibadah wonten ngarsane Gusti Allah Subhanahu wa taala kemawon. Biasane wong sing tumindak kaya ngono ora bisa tahan suwe. Pungkasane dheweke bisa ninggalake tatanan lan bali menyang urip kadonyan. Ana uga sing bali menyang urip sing luwih Allah tinimbang kahanane sadurunge ngetutake dalan sinau tarekat. Amarga dheweke pengen nebus apa sing ditinggalake kanggo gawe tarekat. Kawontenan ingkang kados mengatakan menika kadadosan jalaran saking wuta tajrid. Tiang-tiang kuwi, tiang-tiang menika nembe mlebu ruang latihan kajiwaan nanging wis gelem tumindak becik kaya para wali Allah sing wis puluhan tahun latih awake dhewe. Tumindak cepet-cepet buang kabeh sing diduweni, ndadekake dheweke ngadepi pacoban lan pacoban sing bisa nggoncangake imane lan bisa uga gawe dheweke putus asa. Ingkang kedah dipun tindakaken inggih menika boten wuta niru gesangipun para wali Allah ingkang sampun dumugi wonten papan ingkang inggil. Setunggal kudu ndeleng awake dhewe lan ngenali posisi, kemampuan lan daya tahan. Nalika isih ana ing makom asbab, manungsa kudu tumindak miturut hukum sebab akibat. Dheweke kudu nyambet gawe kanggo entuk rezeki lan kudu ngatasi masalah. Lan dheweke dadi raja, takdir arep ndadekake direbut kerajaane. Yen dheweke dadi wong sugih, takdir bakal ngilangake kesugihane. Lan dheweke wong sing ayu, takdir bakal ngilangake kaendahane. Takdir misahake dheweke saka apa sing diduweni lan ditresnani. Ing tataran awal nampa tekane takdir kuwi minangka ahli asbab, dheweke ngupayakake miturut hukum sebab lan akibat kanggo njaga apa sing diduweni lan ditresnani. Yen dheweke ora duwe daya kanggo mbantu awake dhewe, dheweke bakal njaluk tulung marang wong liya. Sawise marem dheweke ngupayakake kabeh kalebu njaluk tulung marang wong liya, nanging takdir terus nata maneh sistem sebab akibat sing kedadeyan. Yen awake dhewe senajan ditulungi dening wong liya ora bisa ngalahake alur takdir. Mula dheweke ora duwe pilihan liya kejaba pasrah marang takdiripun Allah Subhanahu wa taala. Ing kahanan kaya mengkono dheweke bakal mlayu marang Gusti Allah lan ngrayu lan Allah bakal nulungi dheweke. Wonten ing tataran menika tiyang badhe sregep ngibadah saha nyerahaken manahipun dhateng Gusti Allah Subhanahu wa taala. Dheweke pancen ngarep-ngarep Gusti Allah bakal nulungi dheweke entuk meneh apa sing biyen diduweni lan ditresnani. Nanging pitulungan ora tekan dheweke nganti dheweke pisah saka barang sing diduweni lan ditresnani. Nyerah pangarep-ngarep kanggo njaluk maneh. Dadi dheweke lila pisah karo sing diduweni lan ditresnani mau. Ngapunten ini. Wonten ingkang liwat. Terus Bapak Ibu sedaya nika men rampung riyen mangke nembe diskusi nggih supados mboten keputus nika. Tolong. Nggih. Bapak Ibu ingkang kawula mulyakaken, saterasipun nyerah pangarep-ngarep kanggo njaluk maneh. Dadi dheweke lila pisah karo sing diduweni lan ditresnani mau. Dheweke ora njaluk pitulungan maneh marang Gusti Allah, malah masrahake kabeh urusane marang Gusti Allah.
dheweke pasrah babar blas marang kersane Allah Subhanahu wa taala, ora ana maneh usaha, ikhtiar, pilihan lan kekarepan. Dadi abdi ning Gusti Allah sing ikhlas. Yen hamba benar-benar pasrah bertajrid, mula Allah SWT piyambak sing bakal ngurusi uripe. Allah Subhanahu wa taala nerangaken suasana tajrid kanthi ngendikanane wonten surah Al-Ankabut ayat 1. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa ka'ayyin min dabbatin la tahmilu rizqaha Allahu yarzuquha wa iyyakum wa huwas samiul alim. Ingkang artosipun lan elingo para akeh kewan kang ora padha nglumpukake rezeki. Allah uga sing paring rezeki marang dheweke lan uga marang kowe kabeh para manungsa. Lan panjenengane iku uga ingkang maha miyarsa, ingkang maha mangertos. Donganipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam diriwayatkan saking Abu Daud. Allahumma rahmataka arju fala takilni ila nafsi tarfata 'ainin wa aslih li sya'ni kullahu la ilaha illa anta. Ingkang artosipun, duh Allah, kawula mugi-mugi rahmat paduka. Mila sampun ngantos paduka pasrahaken urusan kawula dhateng kawula piyambak. Aja nyingkur kawula sanajan sakedapipun mripat. Benten ana kabeh urusan kawula, mboten wonten sesembahan ingkang pantes dipun sembah kejaba namung panjenengan kemawon. Bapak, Ibu ingkang kawula muliakan, makhluk Allah kaya to manuk, iwak, kuman lan liya-liyane ora duwe papan kanggo nyimpen panganan. Dheweke ahli tajrid sing dijamin rezekinya dening Gusti Allah Subhanahu. Jaminan Allah uga nutupi menungso. Tandane Allah Subhanahu wa taala mapanake hambane ing makom tajrid, yaitu Allah paring gampil marang dheweke rezeki sing teko saka arah sing ora disangka-sangka. Jiwane tetep ayem senajan kekirangan rezeki utawa nalika nampa pacoban. Kadosta wekdal kita sedaya taksih bayi, taksih janin, dereng saged nyuwun, dereng saged rempong-rempong, namun Allah sampun sediakan rezekinipun bahkan dugi sak menika. Yen ahli tajrid sengaja ngubahake awake menyang makom asbat, tegese dheweke wis ngeculake jaminan Allah lan banjur gumantung marang makhluk. Iki nuduhake dheweke ora ngerti babagan rahmat lan kekuasaane Gusti Allah Subhanahu. Tumindak bodoh iki bisa nyebabake sudo utawa ilangin nikmat sing diparengake dening Gusti Allah marang dheweke. Umpaminipun ahli tajrid ingkang boten gadah pedamelan, kejaba ngajari lan nuntun tiyang kathah wonten ing marginipun Allah Subhanahu. Senajan boten gadah pedamelan, rejeki dateng saking maneka arah lan boten kesupen tanpa nyuwun utawi ngajeng-ajeng. Piwulang ingkang dipun wulangaken dumugi murid-muridipun kathah sanget pengaruhipun. Rahmat Allah ketingal kados dene kaleksanan pandonganipun saha ucapanipun lumrahipun kawujud. Menawi piyambakipun ninggal suasana tajrid, lajeng gadah nalar amargi dereng marem kalian rizki ingkang dipun tampi. Mila berkahipun badhe dipun uculaken, piwulang donga lan nasihatipun sampun boten wonten pengaruhipun sapertos rumiyin wekdal masrahaken wonten ngarsanipun Gusti Allah. Ilham sing teka ing dheweke iku ya pedhot-pedhot lan pangocapane ora lancar kaya sadurunge biyen. Sawijine abdi kudu nampa lan remen karo kadudukan sing diparengake dening Gusti Allah Subhanahu wa taala marang dheweke. Pasrah marang Allah Subhanahu wa taala kanthi yakin yen Allah iku maha mangerti lan maha wicaksana. Allah Subhanahu wa taala pirsa menapa ingkang trep lan pantes kangge saben makhlukipun. Allah Subhanahu wa taala iku wicaksana banget anggone ngatur urusane para hambane. Kekarepan kanggo nambah saka kadudukan siji menyang kadudukan sak banjure minangka penipuan sing alus sanget ngene sing disebataken bilih ingkang waunipun sampun pasrah sedaya teng ngarsane Allah tapi krana taksih pengin ngrasakaken donya sehingga kemudian malah nurunake derajat. Nika merupakan syahwat ingkang alus ingkang samar.
ing jerone tersembunyi rasa rangsangan hawa nafsu kang angel digatekake amarga saking alus sanget. Nafsu ing kene klebu kekarepan, cita-cita lan impen. Tiyang ingkang nembe bikak lawangipun manah sasampunipun lami anggenipun nglampahi kalalayan badhe gampil pincut nilari saking suasana asbab lan mlebet wonten ing suasana tajrid. Tiyang ingkang sampun dangu wonten ing suasana tajrid nalika eling wonten kesadaran manungsa piyambakipun wangsul malih kanthi jangkep pepinginan gegayuhan saha impenipun malih nafsu nyobi wangsul kangge ngontrol piyambakipun. Tiang asbab kedah ngertos bilih karepipun pindah dumateng makom tajrid menika saged dipun dorong kanthi halus saking egonipun piyambak ingkang sampun mlebet ing jiwanipun. Sawangsulipun tiang tajrid menika ugi kedah eling bilih karepipun wangsul dumateng asbab wau saged dipun uwalaaken saking hawa nafsu ingkang dereng pisah saking manahipun. Ulama tasawuf mratelakake menawa manungsa iku bisa nggayuh sakabehing tatanan hawa nafsu. Ananging tatanan kawitan hawa nafsu iku ora ilang. Mula butuh perjuangan utawa mujahadah kanggo ngendhaleni hawa nafsune supaya tansah bisa dikuasai. Kadosta dawuhipun baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ingkang dipun riwayataken Imam Tirmidzi, Ibnu Majah lan Imam Ahmad ingkang disebataken al-kaisu man dana nafsahu wa amila lima ba'dal maut wal ajizu man ittaba'a nafsahu hawaha wa tamanna 'ala Allah. Ingkang artosipun wong sing pinter yaiku wong sing bisa ngendhaleni hawa nafsune lan nindakake amal becik kanggo besok sakwise mati. Lan wong sing bodoh yaiku wong sing nuruti hawa nafsu lan angan-angan maring ngarsaning Gusti Allah Subhanahu wa taala. Wonten riwayat sanesipun dipun sebataken bilih wonten tiang Ansor taken dumateng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fa ayyul mu'minina aqyas? Qala aktsaruhum lil mauti dzikra wa ahsanuhum lima ba'dahu isti'dada ulaikal aqyas. Orang Ansor menika tiang Ansor menika taken sinten tiang pitados ingkang paling wicaksana inggih menika Nabi. Mongko piyambakipun Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wangsuli yaiku wong sing paling ngelingi kematian lan paling apik persiapane kanggo sakwise mati. Iku mau disebut wong sing wicaksana. Diriwayataken dening Ibnu Majah. Para bapak, para ibu, para sederek sedaya ingkang kawula mulyakaken, menika nyeritakaken sampunipun wonten kawicaksanan setunggal bilih menungso niku dipun elingaken dening Rasul sallallahu alaihi wasallam supados boten ngandelaken amalipun. Sebab amal menika bilih badhe dipun tampi dening Gusti Allah menawi sesuai kalih syarat, sesuai kalih napa ingkang dipun kehendaki dening Allah Subhanahu wa taala. Sehingga menawi siang mukmin menika semakin meningkat keimanannya, semakin meningkat ketakwaannya, semakin meningkat pemahaman sehingga amalannya di dalam memahami Islam, memahami sunnah-sunnah Rasul sallallahu alaihi wasallam nika mboten ngandelaken perkawis-perkawis ingkang disebataken kaitane kalih sebab akibat. Pramila sebagai penutup Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dawuh bilih innallaha la yanzuru ila ajsamikum wala ila suwarikum walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Ingkang artosipun sakjatosipun Allah Subhanahu wa taala mboten mirsani hebatipun jasad menungso menika, jasad kita sedaya menika lan ugi tampan utawi ayunipun rupa kita sedaya ingkang dipun pirsani dening Allah Subhanahu wa taala
inggih menika hati-hati kalian manah-manah panjenengan sedaya lan ugi amal-amal ingkang dilandasi kanthi hati ingkang resik, hati ingkang dadosaken sedaya urusan amal menika dipun pasrahaken dening ngarsanipun Allah. Pramila bilih tiyang ingkang sampun dugi dening ahli tajrid, boten ngetang berapa kali saya sudah sholat, berapa kali saya sudah berdoa, untuk apa dan sebagainya. Boten ngetang wau, namun sedaya wau dipasrahkan dening Allah krana piyambakipun sadar bilih Allah niku maha mangertos. Bahkan sebelum kita berucap, sebelum kita tersirat, Allah sudah tahu apa yang ada di dalam hati kita. Mugia insya Allah Allah paring kita sedaya tiang-tiang muslim ingkang nggadahi keimanan lan masrahaken sedaya gesang menika wonten ngarsanipun Gusti Allah sehingga napa mawon kabetahan kawula panjenengan nika dipun jamin dening Allah Subhanahu wa taala kadosta saderengipun kita dipun lahiraken rezekinipun karunianipun ugi sampun dijamin. Amin. Hadis pilih Rasulullah SAW menyebataken Allah Subhanahu wa taala ketika sudah menyempurnakan seluruh rizki dan karunia-Nya kepada seorang hamba, maka Allah akan mewafatkan hamba tersebut. Artinya bahwa kematian adalah menggambarkan seluruh rizki Allah sampun kita tampi sedaya. Mugi-mugi manfaat kawula al-fakir ilallah nyuwun gunging samudra pangarsami bilih wonten klenta-klentunipun ucap, bilih wonten kesalahan, mugi ya Allah SWT paring ampunan tumugi kita sedaya insyaallah. Amin Allahumma amin. Aqulu qouli hadza astaghfirullahu li wa lakum. Billahi taufiq wal hidayah wa afu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bapak Ibu sekalian ingkang winulya mekaten ingkang kita sedaya midhangetaken ceramah saking Bapak Agus Priyono. Mugi-mugi saged bermanfaat. Amin. Menapa taksih wonten tanya jawab, Ustaz? Lah monggo pilih kula saged jawab kula jawab. Pilih mboten monggo menawi wonten ingkang saged jawab malih. Monggo Bapak sami-sami Ibu sekalian, sinau nggih. menawi wonten ingkang dereng cetha saged bertanya kembali ya. Mohon maaf nih masih plekak-plekuk nih bahasa Jawanya. Sami-sami campur-campur sari. Monggo Bapak Ibu sekalian. Campur-campur sari nggih Pak Dokter. Dereng jelas saged bertanya kembali atau minta penjelasan lebih lanjut dari Bapak Profesor Dr. Agus Priyono. Pak Nur. Yeah. Monggo Pak Nur, ini kelihatannya pengen nanya. Nur Samsu. Pak Nur Samsu mau menjawab, bukan mau nanya. Ini Prof Didi barangkali. Monggo sinten mawon. Monggo niki Pak Jawung. Pak Pujo. Kalau enggak saya bertanya Ustaz, tapi bahasa Indonesia. Alhamdulillah tapi bahasa Indonesia. Saya sudah mencermati dan sudah mendengar secara khusyuk ya tentang itu hukum bab akibat ya. Bab akibat ini orang yang masih masih dalam makom ya, makom di bawah tajrih istilahnya tadi gitu ya, ahli asbab. Ya masih mengandalkan apa asbab ya. Artinya ikhtiarnya sangat serius itu. Nah, sedangkan kalau yang tadi yang makom yang lebih tinggi itu tajrih itu, kalau saya ambil kesimpulan tadi kayaknya ikhtiar itu hanya sebagai pemantas gitu ya, kan? Hanya sebagai pemantas. Nah ini bagaimana cara memahaminya
Sehingga masyarakat umum ini nanti ketika sudah dalam makom tajrih ini nanti tidak ya tajrid Pak Niko. Tajrid menika tidak dibilang orang malas atau bagaimana. Mohon penjelasan, Ustaz. Anu keresan Pak Didik niko nggih Pak Didik anu hands up. Oh, monggo saderengipun mangke kita sedaya saged diskusi nggih. Nyuwun ngapunten nggih niki saya kula nate muter-muter YouTube-nya Kiai Imron Jamil yang mengulas Al-Hikam juga nih. Bahkan ada beberapa seri yang insya Allah sudah lengkap juga. Nanti bisa kita juga menjadi sandingan. Karena sebetulnya ini jadi permasalahan yang apa istilahnya sophisticated ya. Bagaimana kita mengatur landasan keimanan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi ini satu ilmu yang sangat apa istilahnya tidak hanya ilmu-ilmu dasar tapi sudah ilmu-ilmu yang tinggi lah gitu. Nah, kalau di dalam ceramahnya Ustadz Imron Jamil supaya kita mengetahui pada makom apa itu bisa diketahui dari isyarat-isyarat yang sudah berlaku pada diri kita gitu. Jadi misalnya kalau kita masih usianya muda, kemudian juga lingkungan masih sangat mendukung untuk mengembangkan keyakinan kita bahwa kita masih terus harus berikhtiar dalam dunia-dunia ikhtiar dengan sebab akibat itu ya kita teruskan karena itu juga merupakan sunatullah yang Allah tetapkan bagi orang-orang yang pada makom itu gitu. Sedangkan pada kadang-kadang sudah pada sinyal-sinyal nih. Sinyal-sinyal Allah sampaikan bahwa kamu ini semestinya sudah selayaknya untuk masuk kepada dunia tajrid yang semuanya perlu diserahkan kepada Allah Subhanahu wa taala. Sehingga kamu ini sudah waktunya untuk hanya beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi semisal iki wis usaha ini kok gagal gitu atau gitu kan. Atau sudah menjelang sepuh gitu. Nah, kalau sudah menjelang sepuh ini ya sewayahe rasa ngoyo-ngoyo golek apa-apa wis karek masalahnya karena Gusti Allah. Nah, itulah yang pernah dijelaskan di dalam ceramahnya Ki Imron Jamil itu kita ini mesti tahu juga isyarat-isyarat sudah masuk mana ini makom kita ini. Selayaknya makom kemana yang kita pilih. Jadi insya Allah Allah sendiri sudah memberikan petunjuk, isyarat sehingga kita mengetahui makom-makom kita masing-masing dan semuanya baik-baik saja. Apakah baik yang makom asbab juga karena sunatullah itu juga kehendak Allah juga menetapkan hukum sunatullah dalam alam semesta ini dan juga ada yang sudah yang ada di luar itu juga kehendak Allah juga berlaku yang berada dalam makom tajrid. Jadi kesemuanya baik-baik saja asalkan dilaksanakan dengan sebaik-baiknya dan kalau sudah makom masih masuk ke tajrid asbab ya ditekuni sampai suatu saat pada ujungnya makom tajrid pun demikian gitu menuju ke Allah Subhanahu wa taala. Ngaten nggih niki aku sekarang itu ada ceramah dari Kiai Imron Jamil itu dan bahasa Jawa juga. Matur nuwun. Ngaten mawon. Nggih, sami-sami. Langsung mau napa nggih, Pak Dr. Maridi? Nggih, matur nuwun. Ngapunten napa ingkang dipun sebataken wau nika benten sejatosipun. Dados ahli tajrid, ahli asbab niku mboten berkaitan dengan usia. Mboten berkaitan dengan apakah orang sudah lemah atau bukan. Sanes nggih.
Sebab wonten Al-Qur'an dipun sebataken wonten surah Al-Baqarah ingkang sering kita diwaos, la yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Allah Subhanahu wa taala mboten membebani sesinten mawon kecuali sesuai kemampuan. Nah nika maksud ahli asbab lan ahli tajrid menika bentenipun niku namung wonten manah, mboten wonten perbuatan. Artosipun bukan berarti ahli tajrid itu meninggalkan ikhtiar. Bahkan kalau kita melihat para sahabat niku sedaya niku jane wali. Abu Bakar, Umar, namung langkah utawi pelaksanaan ibadahipun justru paling sregep. Sebab nopo? Sebab ngraos bilih ngibadah ingkang dipun lampahi niku merupakan nikmat lan karunia saking Gusti Allah piyambak. Kados to ngapunten niki contoh mawon. Menawi kula panjenengan sedaya niku pasti pengenlah ketemu utawi diceluk dening Pak Presiden misalnya contoh kemauan. Kadang-kadang pengen mereka niku nyenyuwun, ngirim surat, pengen ngendika napa, pengen napa-napa, ngirim serat. Wekdal seratipun niku dipun wales, wahai Agus ngesuk ketemu karo aku. Nah, itu berarti yang perlu kita lakukan adalah kita berangkat itu bahkan dengan persiapan yang lebih baik berbanding kalau ketemu dengan orang biasa. Bahkan mungkin nopo sepatu disemir nganti mengkilat, ya. Klambi digawe minyak wangi, rambut cukur sing rapi. Kenapa? Krono arep ngadep karo wong sing minulya. Nah niku napa malih kok ngadepipun menika dipun celuk. Berarti niku krono saking Gusti Allah Subhanahu wa taala piyambak ingkang meminta kita untuk menghadapnya, tentunya berarti persiapan kita harus lebih baik. Begitu juga dengan ahli tajrid. Jadi kalau ahli tajrid ini ketika pergi ke sholat, karena dia tahu bahwa ketika kita berangkat sholat, kenapa hati diminta untuk berangkat? Hati diinginkan berangkat karena Allah Subhanahu wa taala ingin ketemu. Jadi bukan hanya kita saja yang ingin ketemu, tapi memang Allah juga hendak ketemu dengan kita. Zat yang maha agung, yang maha mulia, yang meminta kita ketemu itu pastinya kita akan melakukan persiapan yang lebih baik lagi. Sehingga dengan demikian, maka ketika kita akan berangkat sholat, tentunya sebagaimana yang disebutkan wonten Al-Qur'an menika wau, inggih menika membawa wangi-wangian, memakai wangi-wangian kalau berangkat ke masjid dan sebagainya. Berjalan dengan tenang. Rasulullah SAW mengajarkan berangkat ke masjid itu hendaknya berjalan dengan tenang, tidak tergesa-gesa, supaya ketika takbir Allahu Akbar itu tidak dalam keadaan terengah-engah, karena sedang menghadapi zat yang maha mulia, yang maha agung. Oleh karena itu ahli tajrid itu dibedakan dengan ahli asbab niku wau. Persoalanipun niku wonten manah. Bilih ahli asbab niku sregep sedaya wau krana pingin entuk donya niku sregep, aku ngluru duit esuk mangkat sore balik, bahkan kadang-kadang lembur krana pingin entuk donya supaya donyane mulya. Namung nek ahli tajrid kerja sregep niku napa supados dipun tampi wonten ngarsane Allah, bilih piyambakipun kados wau nika Pak Dr. Maridi ngendikan supados wonten kelayakan menghadap Allah niku. Layak pramila wonten setunggal hadis diriwayataken dening Imam Muslim, qaribu wasaddidu wa'lamu annahu la yanjua ahadu minkum bi'amalihi. Qalu wala anta ya Rasulullah? Qala wala ana illa ayaghammadani Allahu birahmatin minhu wa fadlih. Ingkang artosipun qaribu, terus-meneruslah kamu dalam beramal, wasaddidu, dan hendaknya tepat sesuai dengan apa yang diajarkan oleh Quran dan Sunnah. Karena ketahuilah bahwa amal kamu itu tidak menjamin untuk masuk ke dalam surga. Para sahabat kaget. Apakah amal engkau juga demikian Tuhan? Rasulullah SAW. Rasulullah SAW terdawuh, juga bukan amal saya juga demikian. Karena kecuali amalku itu diberikan rahmat dan karunia
Allah Subhanahu wa taala. Jadi terus Bapak saha Ibu sedaya ingkang kula hormati, bentenipun niku wonten manah. Nek sregepe bilih tiang tajrid niku justru malah lebih sregep namung mboten ngarepi wah aku nek sregep ki entuk duit semene pun mboten ngarepi sebab ngertos bilih rezeki niku sampun ditanggung dening Gusti Allah. Nah malah justru wonten setunggal hadis malih wonten saking Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ingkang nyebataken mangkanatid dunya hammahu ja'alallahu lahu faqrahu baina 'ainaihi wa farraqa 'alaihi syamlahu wa lam yu'tihi minad dunya illa ma qudira lahu wa man kanatil akhirah hammahu jama'allahu lahu amrahu wa ja'ala ghinahu fi qalbihi wa atathu dunya wa hiya raghimah atau kama qala Rasul sallallahu alaihi wasallam. Niki bentenipun ahli tajrid kali ahli asbab. Ning ahli asbab niku ingkang pertama. Sapa wonge sing dadekake dunya sebagai kebanggaan, sebagai kecintaan, sebagai tujuan. Allah arep mencerai beraikan urusan uripnya, hidupnya, dan kemudian Allah akan menjadikan kefakiran di antara dua matanya, dan tidaklah diberikan rizki kepadanya kecuali apa yang telah ditentukan oleh Allah SWT ketika diciptakannya. Namun barang sesiapa yang menjadikan akhirat, ini berarti ahli tajrid, engkang menjadikan akhirat sebagai kecintaannya, sebagai kebanggaannya, maka Allah akan kumpulkan urusan-urusan hidupnya, dan Allah akan jadikan di dalam hatinya kekayaan, serta Allah akan Allah perintahkan dunia untuk mendatanginya dengan menghinakan diri. Artinya berarti Allah tambahkan dunia sebagai rizki, itulah yang dikatakan min haitsu la yahtasibu. Rizki datang dari mana saja yang tidak dia duga. Kenapa? Karena dia sudah masrahkan seluruhnya kepada Allah. Percaya bahwa Allah menjamin rizki. Percaya bahwa Allah yang memberikan kepadanya adalah berbagai macam karunia. Maka dengan demikian dia berbuat baik, tidak ada kepentingan dunia, tapi berbuat baik karena itu adalah merupakan kewajiban yang harus dilaksanakan sebagai hamba Allah, sebagai makhluk Allah, sebagai yang pernah dikaruniai oleh berbagai macam nikmat dan karunia dari Allah SWT. Jadi perbedaan pun itu mau. Pramila wonten kehidupan rumiyin zaman para sahabat niku wonten tiang nem-nem ingkang sudah sampai kepada peringkat wali. Kadosta Uwais Al-Qarni itu masih muda, tetapi beliau ini usahanya ikhtiarnya luar biasa. Tetapi pada saat yang lain beliau ini adalah juga seorang wali yang sampai-sampai Rasulullah SAW memerintahkan kalau Umar dan Ali bin Abi Thalib radhiyallahu anhuma itu bertemu dengan Uwais dan Qarni, maka mintalah kepadanya supaya didoakan agar diampuni dosa-dosanya. Cobi, Bapak Ibu saya yang kami hormati, Uwais Al-Qarni masih muda, rajin bekerja, rajin beribadah, tapi juga dia sangat luar biasa memberikan segalanya untuk ibunya, memberikan cinta, melayani dan sebagainya. Sampai ketika karena ingin supaya ibunya pergi haji, sampai dia gendong ibunya itu, gendong Bapak Ibu dari negerinya untuk pergi ke Mekah. Yang sebelumnya dia latihan membawa kambing, dia beli kambing, anak kambing yang kecil, naik turun bukit. Ketika kambingnya besar, terus naik turun bukit untuk latihan sampai kambingnya besar lagi. Maka semakin menjadi dia kuat. Adalah ikhtiar juga yang rajin, gitu. Sesuai dengan kemampuannya. Ketika muda, mampu yang kuat, dia kuat. Ketika sudah tua, semampu dia yang dia lakukan. Tapi semuanya itu dipasrahkan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi perbedaan antara ahli tajrid dengan ahli asbab adalah pada hatinya. Bagaimana dia menyerahkan seluruhnya kepada Allah atau masih ada terikat dengan urusan-urusan asbab musabab duniawi. Nah, ini kok wallahu a'lam bishawab. Kula pasrahkan wonten Pak Dr. Maridi Soekarno melih, monggo. Masya Allah. Menika tasih wonten wekdal Masya Allah. 15 menit. Barangkali taksih wonten ingkang badhe tanglet ya.
ingkang dereng jelas tentang ahli asbab dan ahli tajrid ya. Tajrid Ustaz ya. Nah, menika mangke badhe dipun perjelas melih. Nggih. Monggo. Mungkin kula tambahi malih mawon nggih kangge pembuka malih nggih. Pak Dokter Nggih. sepatus mangke wonten ingkang nyamber utawi wonten ingkang pandangan nambahi wonten apa? Ya wau alhamdulillah Pak Didik nambahi wonten apa? Mong nika wau napa istilahipun Misalnya ada kawicanan pandangan lain. nggih yang nomor kalih menika sejatosipun lanjutan saking kawicaksanan ingkang nomor setunggal. Ingkang nomor setunggal niku nyebataken bilih tiyang menika min alamatil i'timad ala al-amal nuqsan ar-raja' inda wujudi zalal. Inggih menika bilih kawicaksanan ingkang nomor setunggal niku dari tanda-tanda wong sing bergantung karo amal yaiku napa istilahipun kurangnya rasa bergantung kepada Allah, terutama ketika terjadi peristiwa-peristiwa yang melahirkan dosa. Terus kawicaksanan setunggal niko nyebataken sebagai tangga pertama menuju kepada kehidupan tasawuf, kehidupan pembersihan hati. Jadi yang pertama niku resikake hati dari bergantung kepada amal. Karena kalau kita misalnya menghadapi masalah yang besar kemudian musibah itu biasanya kita dua. Yang pertama menyalahkan diri sendiri kalau kita sadar oh berarti saya ada kesalahan. Tapi sering kalinya kebanyakannya bahkan menyalahkan orang lain, termasuk diantaranya adalah menyalahkan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah nggak adil. Kenapa orang lain diberikan nikmat-nikmat enak-enak gitu loh? Ini kok kita diberikannya kesusahan-kesusahan terus. Nah itu karena apa? Karena bersandar kepada amal. Nah oleh karena itu Rasulullah SAW nyebatakan jangan kita bersandar kepada amal. Kata hadis nikawau. Karena apa? Karena amal kita itu tidak menjamin surga. Pramila para sahabat nakekaken. Lho kok boten jamin surga niku pripun? Apakah amal Tuhan juga demikian wahai Rasulullah? Dipun sebataken ya amal aku juga padha karo amal panjenengan, tidak menjadi jaminan. Kecuali Allah maringake aku karunia lan rahmat. Sehingga amal-amalku adalah amal-amal ingkang dipun tampi sedaya wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bapak Ibu tentu kita mireng riwayat-riwayat. Pertama yang disebataken riwayat bilih ada orang yang nopo istilahipun pelacur. Nah, orang pelacur ini kan berarti perbuatannya isinya dosa aja. Ngapunten. Namun krono Allah Subhanahu wa Ta'ala niku dadosaken piyambakipun niku diampuni. Nah, wekdal piyambakipun wonten padang pasir dalam keadaan haus mengambil air dari sumur untuk diminum. Ketika dia sedang meminum ada anjing yang sedang mencari-cari air di sekitar sumur dan tidak mungkin anjing itu bisa mendapatkan air dari sumur dan kemudian akan mati karena berada di tengah-tengah padang pasir. Oleh karena itu perempuan itu mengambil sepatunya lantas diambillah air, lantas diminumkan kepada anjing. Walaupun itu hanya sekedar memberi minum kepada anjing. Tetapi karena diniati, karena anjing ini makhluk Allah, diniati karena Allah, maka dosa pelacur sepanjang dia melacur diampuni oleh Allah SWT. Dan dalam riwayat Rasulullah nyebatakan, piyambakipun mlebet wonten swarginipun Allah. Niki bilih, cirios niki mbuktosaken bilih amal seseorang itu belum tentu menjadi jaminan masuk surga. Apatah lagi amal-amal orang kafir. Amalnya banyak, menyantuni anak yatim. Tapi karena tidak bersyahadat, tidak mengakui ketuhanan Allah SWT, sehebat apapun amal, maka dia akan menjadi hilang. Dibatalkan oleh Allah, dihapuskan oleh Allah. Tidak memiliki apapun. Begitu juga amal-amal kita, Bapak Ibu Sedaya. Bisa jadi, walaupun datang segunung Uhud, amalnya itu, tapi kemudian tidak dihitung oleh Allah SWT. Antawisipun
wonten hadis nyebataken perkawis tiyang ingkang bangkrut. Sapa wong sing bangkrut? Nah, para sahabat nyebataken yaiku wong di antara kita ya Rasulullah ingkang gadai arta kathah namung sasampunipun la dirham wala dinar, tidak punya dirham lagi, tidak punya dinar lagi, entek duite niku wong bangkrut. Namun Rasulullah SAW mengatakan sanes menika ingkang disebataken tiang bangkrut menika nggih menika panjenengan niku ngadep wonten ngarsane Gusti Allah dengan segunung amal. Tapi kemudian ketika berada di pengadilan Allah, datang orang yang kamu sakiti, maka pahalanya diberikan kepada orang yang disakiti itu. Datang lagi orang yang disakiti, dicaci maki, difitnah, diadu domba, maka pahala kamu diberikan lagi kepadanya. Sampai ketika pahala kamu sudah habis, tetapi orang masih ada yang datang mengadukan kamu, maka kemudian dosa orang tadi diberikan kepadamu. Maka menjadilah yang tadinya segunung amal, segunung pahala, bahkan berbalik menjadi segunung dosa. Itulah orang yang bangkrut. Pada akhirnya Allah SWT perintahkan malaikat untuk menyeretnya ke dalam neraka. Jadi, niko nyebatakan amal kawicaksanan setunggal, pilih kita tidak boleh bersandar kepada amal. Maka sikap kita, jangan kita menghina orang kalau amalnya biasa-biasa. Wah, kayak ngamalnya kayak wong aku sing ngamali sregep durung tentu diampuni. Belum tentu. Karena apa? Boleh jadi amalnya biasa, tetapi di sisi Allah itu nilainya besar. Ya, dados niku mboten dados ngenyek kali sanesipun. Kaping kalih berarti ada harapan terus kepada Allah supaya Allah perbaiki amal-amal kita lebih baik lagi. Niku yang pertama. Nah, kawicaksanan nomor kalih menika tangga nomor kalih nyebataken bilih ingkang taksih bersandar kali amal niku berarti ahli asbab. Nah, samestine yang muslim mukmin menika sampun boten malih bersandar kalian amal sebab ngertos bilih amal kula panjenengan sedaya niku badhe dipun tamit dening Gusti Allah menawi Allah ridha. Pramila berarti ingkang kita ucali kanthi amal-amal kita panjenengan sedaya nggih menika ridhonipun Gusti Allah Subhanahu wa taala. Sehingga amal ingkang kathah namung mendapat ridho. Amal sedikit juga mendapat ridho. Kenapa? Karena manusia ini kadang imannya naik turun. Jadi kadang sregep, kadang males. Terus kita menawi sregep nggih tetep nyerahaken wonten ngarsanipun Allah. Menawi teksih males nggih nyuwun supados Allah paring sregep lan nampi amal kita ingkang sak wontenipun nika wau, sak mampu kula nika wau. Sehingga insya Allah dalam keadaan naik turun sekalipun, naik turunnya kita selalu dalam batas-batas ridhonipun Gusti Allah Subhanahu wa taala. Lah menikalah ingkang disebat ahli tajrid. Amalnya tetap terus bersedekah, bersegera, terus bermujahadah, hanya kita pasrahkan semuanya. Nah, pramila Bapak Ibu sebagai penutup, Rasulullah SAW nanti nyebataken bilih wonten tiyang ingkang amal akhirat namung kangge donya nika mangke badhe dipun lebetaken wonten neraka. Artosipun apa? Kadang kita ngapunten Bapak Ibu ngamalake akhirat tapi tujuane donya. Misale poso 3 dina men gajine munggah. Nah niku berarti amal akhirat untuk donya. Itu dilarang oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Semestinya amal dunya niku kangge akhirat, sampun sak wangsulipun. Nika pramila berarti niat kita niku ten akhirat. Sehingga salat kita, kula panjenengan sedaya bisnis ngucali rezeki Allah, sedaya niku dipun pasrahaken wonten ngarsanipun Allah. Pramila menawi kados nika gampil sedekah. Ingin apa sebab mengertos bilih rezeki niku pemberianipun Gusti Allah wonten hak sanesipun. Tapi menawi ahlul asbab bisa jadi teke wong aku lurune angel-angel kok malah diwehi wong. Lah niku. Nika Bapak Ibu sedaya kula muliaken, semonten kemawon atur kula nyuwun kungi samudra pangapunten.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kula silakan wonten Pak Dr. Dr. Maridi. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Kula kinten sampun nggih Bapak Ibu sekalian. Waktu sudah pukul ini apa mau masihnya Pak Sekjen? Sampun Pak Menai nggih. Monggo Pak Samsu pripun? Sampun nggih. Mungkin Monggo dipun enten usul, Prof. kalian doa. Oh, nggih, monggo. Monggo Anu Pak Dr. Maridi ngapunten wonten usul niku. Nggih, maksud kula ngeten, mungkin Nggih, pripun? pengawasan ini ku metode campuran antara sambil kita itu belajar kayak tafsirnya ngoten, Prof. Maksud kula, anu jadi nggih. kita yang Sekali-sekali kan namun nggih, tapi bahasa Arabe kayak ngoten loh. Dijelaskan gini kayak ngoten kan kita dapat agamanya mungkin lebih panjang Mbak Menai nggih. Ilmu apa? Terjemahan ngoten loh, Prof. Terjemahan nggih. Saged, insyaallah. Memang rada anu repot, tapi insyaallah mangke insyaallah manfaatnya double. Kebiasaan ya. Nggih, dados per huruf atau per kata niku sambil belajar terjemahan Arab kali bahasa Jawa ngoten. Insyaallah. Gitu. Monggo. Biasanya kan Pak kula ide kula niku kan karena kan teng kampung kan pun biasa ngoten pengajian kita bahasa Jawa kan. Pegon ngoten nggih, kira nggih maksud kula ngoten tapi dalam bentuk virtual ngoten, dalam bentuk Zoom ngoten maksud kula kan saged di share screen terus nanti jelaskan satu persatu kata-kata pakai bahasa Jawa ngoten maksud kula. Dari saged tapi memang repot memang. Kati panjang mangke nggih. Nggih, pelan-pelan mawon. Ya mungkin anu mawon Mbak Menawi ngapunten nika Pak Samsu. Nggih. Dalam satu ayat atau dua ayat kita buat begitu. Jadi dengan demikian walaupun nambahnya sedikit tapi enten bahasa nih ngoten per ayat niku ngoten per huruf per kata niku dados eco. Siap. Tapi masuk ke screen dan peserta juga nyimak dari PC-nya masing-masing sudah ada bahannya. Tapi minimal ketika melihat itu ini kan penjenengan jelaskan kan enter screen gitu. Perkataannya sudah dijelaskan, bisa dibaca di mana di PC atau di HP dengan jelaskan ngoten boleh. Siap insyaallah. Saya insyaallah. Saya niku. Monggo foto bareng insyaallah. Kalau usul kula malah sekali-sekali apa istilahnya kopi darat. Allah sekalian ngopi beneran gitu. Amin. Siap. Oh, ini. Ya monggo. Niko Pak Didi niko. Di dalamnya kopi daratnya di dalamnya Pak Maridi ini. Nggih, monggo. Siap. Sambil ngopi. Foto bareng. Amin. Masalah. Video dibuka. Ya, siap. Monggo Prof Didi ditutup dengan doa. Oh niki ngaturi itu Pak Nur Samsu Hidayat niki. Oh nggih. Dewan Penasihat. Nur. Nggih, wah lupa Pak saya. Nur Samsu Hidayat. Monggo katuran. Nggih, katuran Pak Nur Samsu doa. Mana nih tadi? Tadi ada. Ada wonten Pak Nur Samsu katosipun lagi ngopi. Nggih, wonten keperluan menawi niku nggih. Monggo Prof Didi mawon. Monggo sanesipun. Nggih itu. Pak D monggo yang baru pulang. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi majidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karimi wa adhimi sultanik. Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Allahumma fir lil muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Innaka sami'un qarib mujibud da'wat wa ya qadiyal hajat. Amin.
Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladziina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladziina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Amin. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina min ladunka rahmah wa hab lana min amrina rashada. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Monggo videonya dibuka, kita foto bareng. Videonya dibuka 4 pukul 9.30. Alhamdulillah rabbil alamin. Sudah terlaksana. Masya Allah. Pengajian hikam bahasa Jawi. Mugi-mugi menika saged berlanjut ya, dan pesannya makin banyak. Oke. Monggo kita tutup kajian menika sami-sami membaca hamdalah. Alhamdulillah. Benjang online offline wonten dalemipun Pak Mariti nggih. Nggih. Nggih, siap ngene Pak. Dalemipun Pak Dr. Mariti insyaallah siap. Nggih, siap. Nggih. Monggo selamat istirahat. Nggih. Tutup mungkin saking ane kok. Saking foto rumiyin nggih. Oh, foto rumiyin nggih. Monggo dianu foto. Buka kabeh. Samsu. Nggih. Foto. Monggo manual Pak Sekjen. Di foto manual. Pak Sekjen. 1 2 3. Alhamdulillah. Sampun ya, alhamdulillah. Sampun sangat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.